opo dagel no kok takon lho. Oh iya, Ding. Piye to, Caki? Lali po piye gaweane? Aku iki pikirku aku jadi lurah luh, luh, luh. Potongan kok. Potongan kaya pagar sekolahan ngono kok. Pagar sekolahan piye? Lah kula kok kotak kaya karak to apa? Wong iki mbok sing rada modern sithik. Brengos modern sing piye? Ya maksud e ki radok di upgrade ngono oh, lho. Eh. Diperbarui. Bringos e. Heeh. Uh Dadi -uh. ora disparo diresikke ngono lho. Mosok ya kotak ngono iki marai manis kok. Jabang bayi manis koyo ngono kok manis. Lah piye to? Manis brengos koyo ngene iki. Angel lho golek wong sing di brengos kotak. Yo angel wong eneke nggur kowe tok. Lah liyane gebrengs kotak mlaku ning Slamet Riyadi, agek wong koclok. Lho, kowe ora ngerti bintang apa kuwi bintang sing lucu ndek Ben? Apa? Caplin. Lho, kuwi pake. Cari caplin ning ngene iki. Brengose. tak tiru. Lho, mbok tiru. Brengose. Jojon almarhum. Heeh. Uh -huh. Brengose apa? kota kota Lho, brengos kotak caplin kae kota. kotak jajon almarhum kotak oh, kota oh, oh. <tuk> <Waduh. tuk> kuwi brengos kotak e almarhum heeh kuwi kowe delok kas momar kok sok lah wong ngomong dhewe lho mak maksude kuwi kok ora aku almarhum lho kok sok mulo kuwi kowe kowe kuwi gantinen dikerok sing resik ben ketok bagus waduh aku lek bagus mah susah lah ngopo wo aku lek metu mesti cewek-cewek nyawang aku kok lek brengosku tak kerok lho maksude nyawang ki awakmu ora nyawangi genah ngeser to genah pawaan lho pawaan sak ora aku yang yen pawayangan iki kaya sentyaki alah alah kaya kowe iki sentik-sentik lha <laughs> nah, cilik dhuwur kowe so sentik-sentik kuwi lek pawayangan pawayangan e, iki cara buah iki aku gedang Hmm, aku ceplukan. dulu, Lho ceplukan kena getombo struk. Hah? Eh? Kena getombo struk. Masa? Lho, kowe ora percaya mangan aku keciplukan sak wite. Wuh, kowe tenan. Kowe Eh. Kowe iki ngeki mangan mbok kae gen gen rada kepenak. Ha Eh? Oh, takon mangan tepu anok jane kok nek genah wis ana perubahan. Oh perubahan genah iso mlaku wis arep. Wah, ya elak. So, jalan-jalan tekan dindi, nganti dadi golek-golekan. Lha la sebab e? Eh? Ora ndamule-muleh lali dalane dheke. Wah, kowe iki ya nemen kok. aktivitas iso, aktivitas awan, sore, gak gak iki awakmu iki ya ngetutke ngono lho. Mbuh ngetune sok joleno. Lha iya no, saora-orane iki enek kepedulian ngono lo. Ya peduli aku wis tak kae tombo ki lho Jo. Heeh. Ceplukan. Ceplukan. Kuwi raja. Rangan... Nja sayote mau. Ora. <laughs> ya ora. Lah mangsamu ki mangan pecel opo piye kuwi ki? Buah ceplukan. Oh, kula anu godonge. Godonge cepukan kae. Heeh. Dirontoki, dikum. Dikum. Ah, kok cerita kok dikum ki lho parep dikumbahi. Ora tegese dikumbah banyu anget. Sarine kae. Sarine Gatot opo sarine Denta? Wis tak... e Sari jenenge. Maksude sarine nggon kulo kembange cepruan iki maula enek dap Sampah no wa. Angelmen to wa kowe iki ndapan. Kowe jane niki tamba apa penyakit. Maksude buah, eh kok buah. Godhong. Godhong. Godhong cepruan kae. Heeh. Dilumpuke. Dilumpuke. Ya kira-kira sak kepal. Lho oh iya. Sak kepel, sak kepel. Dilebokne nggon kuwi panci cilek, panci cilek Digodok nganggo banyu panas. Digodhog nganggo banyu... banyu panas. Wah. Banyu panas isih digodok kuwi oh -oh. oh ya? -ya. Heeh. Oh, ngombe langsung mlonyoh. banyu banyu adem digodok, oh -oh. panas ngono oh, lho. Oh, la kok kowe ki omongamu angel dicerna kok. Eh, kwe, Kan ban Banyune kuwi malih dadi ijo. Lho. Lah apa keturunan buta ijo ta Kok bisa malih? Gek salah e opo mau? Lah iya, nyapa malih mau. Kuwi mau lak godhong. Aku ketulene kowe maaf bingung dhewe. Lho, lah wong ya. aku ki ngateke omonganmu kok. Tegese malih kuwi lak godhong ijo ta? Tepukan kae. Iya, yang digodhog nganggo banyu panas kae. Terus banyune maune putih dadi iju. Oh ngono. Mergo kena godhong kuwi mau, ngono lho. Oh iya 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 iya. Nang gula par kuwi. Heeh. Disaring. Apane? Eh? Apane? Pancine. Lho. Banyune, banyune godhokan kuwi lho. Oh, ngono. aku ya ora mudeng kok. Lah iya. Heeh. Disaring, saring. Saringe nganggo ayakan. Lho, <laughs> ayakan kwe iya raumom iya nga ngu saringan teh kwi lo oh, iya disaring disaring nah kira-kira 1 -kira gelas lah kwi kena ngu tombol tombol kwi mau setrukel Set, setrukel kwi ito? setrukel setruk lah tulisannya setrukel kwe ket bihin mula kok ngurmanu tulisan nae toko lo aku iya wong jujur lho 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 mula gampang diapusi kwe kok gampang dihapusi? Lah iya no. Oh, wong oh. uh. aku iki lho, angel diapusi. Loh, kok semakean gampang diapusi, ora iso diapusi. Lah iya tong Aku saiki wis berubah total no, jadi bajai hitam. Eh? Berubah jadi bajai hitam. Sik tok iso teko bajai hitam bareng lho nyapo? Lah kae berubah maksude maksude heeh oh, oh. kecerdasan kepinteran kuwi lho weh we piye ta ora iso diapusi ora iso padakne ngerti wong arep ngapusi kowe ngerti aleh aja meneh kok kowe kuwi lagi omongan karo teko ngomah plek ngono aku nyawang wajahmu aleh kowe kuwi tentene nggo ora arep ngono ya aku roh. aku paham Mula aku sak karo kowe iki ora tau gelem ngutangi aku. Wong kowe nek tau utangi terus ora mlebu toprak. Lho. Kose to. Wong utangi wajibe balekne. Yen urung duwe ya semayano. Lho, lah aku ki semaya lho. Utang karo kowe sesasi to, tak semayani rongsasi sasi kudune matur nuwun lho kowe. Kudune matur lho. Matur untumu ngono. Aku semaya sesasi tak mundur nganti rongsasi, kudune matur nuwun. Maksute maksuting ngene lho, cluk. Maksude? Hooh. Uh -uh. Benero kowe kuwi semaya sesasi mundure ning rong sasi. iya. Lha iya. Kudune sing kue nuwun iku kuwi. Wong wis tak kei silian, kuwi kena mbok go butuh. iya. Lha kok lha Semua, iya. Semaya ku sasi. Lho tak undur nganti rong sasi. Kudune matur Loh, mundur. Oh, bola-bali kowe ki ora genah. aja semakean aja sombong aja tak kabur lah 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 mabur ki lho sapa wong ra desa wiwi tak kabur apa iki sombong alah ora sombonge arep sombong nyatane kuwi sombong ora ora iso diapusi lho kuwi kasunyatane ngono oh ki wong iso lali lho gam iso diapusi yo perkara lali kuwi iso dieling-eling engko bakal kelingan hmm kuwi ora iso diapusi aja so, Elah, genah no lho lho Ah, mesti arep ngabusi aku kowe. Ora. Ayo. terus arep ngabusi aku kowe. Lah mungkin aku mbok abusi iso. Padakne. Eh. Lha wong ngapus-apus iki lho. Aku wingi bar ka kampus Jakarta. to, kampus Jakarta iki ngendi apa kuwi? Kampuse apa? Tak takon. Trisakti. Eh, Trisakti. trisakti mm -hmm. elok men kowe lho lho piye to kowe ya duwe kanca aku ngemis ning kono kok lho kowe iki ditakoni tenanan kok no. aku ki bar ka kono lah terus ngopo kono kuwi aku untuk silian buku buku alah kancil nyolong timun oh, lho buku kampus buku kampus piye to buku kuwi lho jenenge kamus. Nah, untuk silan buku kamus kuwi buku ora gampang diapusi. Kui yang ojo meneh kok ndelok wonge, delok, delok ayang-ayange kuwi lho. Kuwi arep ngapusi iki neng kono Iso ngerti? Lho, ojo meneh, ambu, oh. mambu, dari bau. Kowe pomo kowe liwat. Bret ngono. Ro ambune. Kuwi iki arep ngapusi. Ngerti, Eneng. Weh, kok ya elok lho. Mula kuwi ning kono kuwi Weh, sinau buku kuwi. Sinau, kita gawa. Oh. Nanti tak so, tak gawa mulih ning Kok ya elok. Loh, tak, kita, sinau, tak pelajari. Mbok aku disilehi. Aku disilehi. Iki tenan lho, iki buku-buku anti anti diapusi Lah ya, aku gen saya saya luweh luweh paham, ngono lho. Dadi oh, oh. ngerti ngono, Ambu Ayang ayang wis ngerti iki ngapusi kuwi enek. Lah iya aku kuwi ciri-cirine wis enek. Aku siliyono bukune tak pelajarane. Eh, tak pelajarane. Mbok pelajari. Ya iya no, kowe iki jare kanca, dadi kowe paham ngono kuwi aku ya melu paham ngono lho saora-orane iki. Lah ya ora tak no, Kang. Lho lah mau mbok gowo. Maksude ora tak gowo ning kene ning Lah ya mesti sikok. Lah sik kok ngerti dhewe ta rada omahe rada anu ya. Numpak-numpak ben cepet, numpak kendaraan, ya ta. Yo anu apa? Kowe online no nganu ngegrab kononya. 50.000. Tak cukuke. Kuwi tenan, aku ora ngapusi. Lah ya engko tak pelajarane, engko rong dina apa telung dina wis ta tak balekke. Alah, kowe ora nganti rong dina telung dina. Wis sedina iki wis iso. Tenan po? Lha lha lha, anggere kowe sinau. Sik tokok sedina wis iso ki halamane iki sewu pira? Halamane iki <tuk> 1235. Lah kui maca iso kera ngono. Wis iso 1000 iki jane kowe iki percetakan opo? No, Tegese mbok waca ki ya rutus ora kabeh, mbok waca ki ora. Yoro... Lah wong jenenge wong ngang suka weruh, belajar memahami, kui rak ya diwaca to? Ngono lek enek engko enek ning kono ana temane intine ngono lho. Dadi inti-intine kuwi sing mbok waca inti-intine. Dari halaman berapa ke berapa ya? Wah, eneh. Eh eh ya ya kanc dicikok. Lah ya sik tak golek ojekan sik. Ya wis kono. Teni kowe jare rungo-rungo. Ya ya, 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 ya. wis penting kowe anggur kowe luka ora tak ora tak ya. Sing penting kowe engko bali buku wis iso tak pelajari. Eh saya kandel. Aku bisa ndetek wong iki arep ngapusi ngono. So saya luweh percaya. Buh, lho, Buh, Loh, lho, sepatu, oh, Loh, iki pamong tamu ning ndi cah iki? Weyo. Lah sepatu pacora. Mati ku wempling ngono. Wah, iki ya isih satreh iki. Brengose ya Wah, jlewo jebul nek tunggale

<tuk> Orane. Orane aku gon golek ijo lewo. Ora enak. Ora Lah aku karep nang nggonmu kuwi nekoke. Lah iya. Ora Lah terus aku ki nang ndi? Duh. Kojor, Kang, Kang. Maksude ngene Yor. Piye? Maksude. Aku nang omahmu. Heeh. Lah kuwi kowe nang Lah ki nang kene ngono Iki lho nang kene lho, kowe ki kepiye to Kikok malah hangeling nguguli rewang toh? Nungsing pekok ki kowe kok. Lagu itu kok kowe nengin dilakukan seneng kini. Maksude? Saya itu meluruskan. Loh. Loh, tidak entangan gue lah. Iya iya. Malah kayak udel udel. Kowe wong berusaha kene kini nyetak kikok malah balik. Maksudnya kata-katamu gue kualik. wali. Heeh. Lah ora ndang mbok gosong lho kingu malah. Walien ben gosong. Ndang akeh ya, wali. Warungmu iki goreng godril nopo piye? Koe wis teko kon Malik bareng. Ngene lho, Gong, Kang. Eh, Aku iki jane golek jolewo. Iki perlu banget. Ha perlu ya digoleki, kene nganu gak di. Kilo lho kuncine tak gawa lho. Kunci apa kuwi? Kunci omah? Alah yailah. Kunci niki tak gawa. Eh, alah, enggak ora ketemu gon. Susulan. Lagi ngotek. <laughs> susu ah. Ya Aduh, ya Allah. Sek yo tak susule. Wong kok ora genah. Lah kunci omah ra gawa lho kowe kemrungsung muleh jolewoke mau. Aduh, duh, gek le. Temuga e Wah, wis. Ngopo? Aku ado ngojek. Oh, lha yo to. No? Lha lawange kuncine digometeor. Aduh. Kae iki kaya dedengmen. kuncine kono singgo ta TV lha. Lha ngono kuncine iki digowo dhewe-dhewe. Lha aku terus slahaning pasar aku lha. Lha iki ojake kadung. Iki piye? Dileme tak gowo ojake tak kon ngenteni. Aduh, ndang susulen usul kowe muleh keterke kunci kae mau. Yo ya kurang ojake iki toh. Oh. Marani aku. Yo Dek napa Lha kemo tak kon Waduh, kowe iki kok Wah, lha iki tak golek. Eh. Tukang ngojeke jare ngenteni ning kono kok arepe rono lho. Oh iya iki. Sik sik. Yo. Kok lek anu... waduh. Kayak dang to. kaya ora dang cekat-ceket kene slak pengen dang belajar kok. Ngojeke ndelah bane yo bocor. Bareng teko ngomah bawa Tonggone ngomong, lagi mawon, ma dosi sampean, mas. Sapa? Bawa, anu jolewongo. Lagi, kok kokene. Aku kita kokono, jaren ini lagi lahi, ngulek ya aku. Kau mau Babar, pisat. Aduh, es. Masa olah Ora. Duh. Duh, dan susul, toh. Dan susul kan pelaku, ya begah. Ya maksudnya diparani, toh. Leparan itu kan pelaku. Ya ngecek. Lah ya duitnya siapa? Alah-alah, pokok Raya Temu Gawiknya, ya dah ngecek kono. Kurang ye. Kurang duitnya ngurkwi garian. Ya wes. Woke, poh-poh-poh, uang lorok kok pada dek ne, ngono kek, ngerepati uang ae, ne orang ngrepotis is, kerjaan genah ae. Sekini islah pengen maca buku ne, Lah yo ngono. Aku nganti njogek pindho. Aku aku pindho. Wong kuwi Mbah Yaja anu nencani. Lah terus kunci mbok serahke aku. Bukune lho ndi? Slack ditene kok iso. Buku apa? Lho, kamu sapu-sapu sina lho. Lah pokoke iso mlebu mah. Lah kuncine go kene mau. Lho, lah yang wis petuk preye iso to. Piye? Iki kok iso. Lah kuncine tak sake kok wis ana Kakek keponakanmu jare ning kakek leku ngono ki la kowe malah nang kene. Ki malah selenca malah kakek keponakanku. Heh. Hmm? Sing sagoji kok buku ki kowe lho. Lah iya. tak dicikuk. Buku apa? Loh bukune ndi kamus apa sapa, -sapa sih malah. Piye iki piye taku kok nganti lah dong malah muah kok. Piye to? Iki lho, piye? Iki jare ra iso dihapusi. Ogah. Heeh. Lah terus? Lah E isa no jan. Ra mungkin no. Lho no, ya yeah. ya, ora oh, mungkin. Lah kowe iki buku buku apa? Iki lho arep jile buku kamus kok. Lah terus? Lah ya takon jiko iki mau budal kare kuncine wis mbok gowo. Lah saiki tak akeh ponane. Lah ya mengono tabawi rawi iki to. iya jane kowe ora iso diapusi. iso ra mungkin no. Lah saiki wong bawa iki blas ora buku lho. Wong maca godak kok iso buku ini. buku ini. Buku apa? Nah. Kamu sapus-sapus semua? Lah iya. Lah iya kamu sapus-sapus to? Heeh. Ah. Lah iya ngampusi ngene iki. Kowe jare ora iso diapusi. lah iya merso ngeyel. Lah bukune ndi? Buku apa? He eh, iya ta. Nah, aku sing ndake. Jole woke ora duwe buku, mergo maca wae ora kok buku-buku kok ngendi? Kowe tumon. Enek ning ka ning kampus ning universitas kok buku apus-apus eneng ki tumon ora? Heh. Nah. Lah iya. Jare kowe tok silang kok JKT. JKT. Ora enak buku hapus-hapus. Wong aku mung melekke kowe kok jare ora diapusi. Ora wong aja sok umuk, aja sok kumalungkung ora iso diapusi. Mung karo jo lewo iso diapusi kok. Lah kuwi diapusi diapusi apa? Lah diapusi apa? Lah sak nyilet ditmu 10.000 e. Wong dhuwit duwe no. Lah iya. Loh, nek ditku mau. Ah. Gur kare Lho wis tak kakek kowe takon gocekno go, lho. Lah iya jane ra usah dipeanguk mung yo ra ngocek ra apa wong putih njaluk dhuwitmu tak go aku rene kok. Delok dhuwite. Lho ijek iki. Kowe mo ra ngocek ta? Ora. Eh hey, ndi gorenge delok. tak itunge sik genep ora aku mau gawa kuwi genep kok. Kowe 3 4 5 se mbok gawa mau piro delok. Apa? Dhuwit. Se gawa piro? Yo iki no sembok enak aku. Piroki, ya iki ya iki? Tunggu dhewe. Yo iki yo iki engko luput loro. Iki telu pas 100. Iki mau mbok ngojek, mm. kowe ora ngojek. Mm. Kowe mau takon ngojek, mm. yo ora temu. Ora nah. sida ngojek. Yo wis duwite bali. Ha nah, yen ngono ya awake dhe dihapusi tenan karo iki. Kok dihapusi piye? Lah piye mbok njaluk nek duwite? Lah gelem. Ya kene. Nah, no. peng, no. kurang nopo blojok. Nah, ga. <laughs> blojok kurang semono. Emono tombok aku malah. <laughs> Bukan tombok. Laro masamu ke aku gawadit ke yogur-gum belanja oh, oh, ni kwe-kwe-kwe kok iso ngomong ke. Oh, sok ga. Umu orang gampang diapusi. Nyatanya diapusi. Uang kintar kaya mis tau mati ketekuk, pilih mati umuk a ini, oh, yang ini. Oh, okay. Hmm. mati kok ketekuk mati iki di dibondo jejek kok ke... -mati. mati kok dibondo iki lho kowe ngerti apa ora kae lho mayit kae yen dipendem kuwi diujurke ngalor madep miring lor sebab e apa kok mayit ora diiringke madep ngetan. kuwi wis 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 jaman biyen iki ngono kuwi ora nalar madep alah ngaku hukum bareng apa Lho, ora tegese iki nggon pancen ngono Alah, ora oh, masuk akal. Ya sebabé opo? Sebabé engko nek adep pas eh? hmm, eh. yes, depan dak karo jejere. Eh. Heh. Oh, lek depan jejere <laughs> seneng. Saiki tak takon. Apa neh? Kenopo wong adzan kae kok ditutupi kupinge? Eh? Wong hmm. adzan kae ditutupi kupinge Mas. Allahu Akbar. Allah, Lales? Ngono. Wis lagiane ngono kuwi ta. Loh, loh, kurang jeru ilmumu. lah la sebabnya apa? Sebabnya apa? Wong adan kok tutupi kubil? ditutupi cangkem ya, iso adan. eh, <guluh> tiba, tiba depan, -depan ngomong omongan ini mau. Oh, iya. eh, yeah. hey, tak tega ganti kue Bedanya oh. apa? Geni karo tahu. Eh, geni karo tahu. geni genah panas. Uh -huh. Yang tahu, kui, ya tahu kisah di pangan. Uh bisa jawab nih, bukan ngono kue. Yang tahu kue gurih. Uh, uh. Yang geni Yo panas yo. Lah iya mm -hmm. eh, salah lap pie? Aku takon kowe do isa Ya Lah ora kok do bingung ora isa mbok kok ngopo mbok pikir nganti bentayong. Pa, aku dhewe-dewe mudeng kok. Anane aku takon nek kowe aku ora melu-melu ngerti ngene lho goblok. Piye? Wong kowe ora ngerti kok dadak mbok jawab ta opo? Lho kono takon kok. Kok ora wicara. Kono iki takon kene yo. Saisa-isane jawab. Kok isa kono ora ngerti yoan. 火烧。